Nyuwun kawigatosanipun dumateng ngarsanipun ibu-ibu ingkang mapan wonten ing sisih kidul piyambak. Mugi keparenga enggal tindak nyaket wonten ing papan mriki mbok bilih badhe ngersakaken mundhut sayuran. Karana bakule sayur sampun kepareng marak sowan malih wonten ing enjang menika kados padatan ngaturaken mawerni-werni sayuran, janganan lawuhan lan sak pinunggalanipun kanthi regi ingkang sakelangkung mirah. Sumangga kula tengga wonten ing mriki sesarengan kalian para ibu-ibu ingkang wonten ing tlatah RT gangsal Padukuhan Temanggung Jetis Kapanewon Saptosari Gunung Kidul. Sumangga sugeng enjang sugeng blanja mugi-mugi ing samangke tansah kaparingan berkah lan barokah. Amin Allahumma amin. Yur. Mangga.